Iki awak dhewe ndang bali neng Karangkadempel matur kersane bapak. Aku percaya, Gong. Nek bapak midhanget ature awake dhewe, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ora ana, bapak mesti gregah wungu malah waras. Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge, Pak, Pandhawa ora komplit, pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendana. Terus anu nggon komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh. Urip sedilo, mati meneh. Wah, ngeri ya, Truk. Mula wong ki tumindak sing apik. Bapak ki tumindake apik kok lara, ayo. Monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho. Nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan, terus mesti kepenak, mesem le sedo nek wong tumindake apik. Lah kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara. Ayo. Berarti nek ngono bapak iki urung wancine tekaning pati. Wah, heeh. Wah, nek ngono apa tenane? Pancen demit tenan kok ora.